Aku tak bedheki sithik kowe mesti gak iso. Pak Eko tak bedheki ya mesti gak iso. Kewan sak donya ki sing gedhe dhewe apa? Gajah gendang. Alah keminter. Keminter Pak Eko susui. Gajah. Kewan sak donya sing gedhe dhewe apa, Cil? Gajah meteng. Salah metenge karo pakmu. Nah, aku ora bedhek. Tapi salah. Apa Pak Eko? Kewan ning donya sing paling gedhe dhewe sak donya. Jerapah. Salah. Sapa, Pak? Katok. Kewan ning donya iki kabeh gedhe dhewe. Sampeyan apa ta sing gedhekne? Kewan kabeh sak donya gedhe dhewe, Dik. Apa tau mbok sudati mbok sebul gedhe dhewe ngono? Maksudnya ki sing gedhe dhewe ki sing gedhe. Sing ngomong sapa? Ya ampun cah goblok kowe.